Yenne. Kudu montor-montoran. Carane ku montor-montoran. Tapi yo piye? Anjane yo montor, mobil, malah mobil-mobil ku tadi. Sopo wae. Oke. Aduh, enak iki. Aduh, terus gak oleh ngeluh. Tapi ora apa-apa iki. Cek cek sih bensinnya isih apa ora iki. Iya, re. Lali pak, ah ini ya, masih banyak. Mana sih se? Loh. Aduh. Kenapa ya malah? Iya, Mang. Angel iki wis angel iki repot iki repot. Petak gue bal apa ngene iki, umat iki. Apa iki, Mang? Ini gimana? Rantainya yo iceh ngene ne. Iki dak. Karbune reget, ndak penak, ora iso. Piye yo ngotak ini iki? Ngene, ngene cuk iki, ngene. Nah, satane jajal sih. Tekan mau malah ngene iki. Wis do bal api iki. Tuntun lah sopan. Anggo di karo ngono kibul iki engko. Cecel ya. Ya ora iso. Nah lah. Imang lah terang. Kinodi kanodo Bambrang dino ke orang-orang ketok WA ayo ora dibalas. Terus piye ini ki? Pusing duwe kang kok koyo ngono. Jajah tak depan namanya mau diangkat. Mas Nodo.
ora diangkat iki terus piye Kang Lodo iki? Wah. Ndak masuk, ndak masuk. Apa? Alah. Terus Kang Lodo nang rene iki piye iki? Wah, jajak tak goleane ya. Wah, iki emang wong tak takut aneh. Halo Mas Bro, derek tanglet. Tanglet napa Mas? Kue roh wong seng lemu kue aku ora Mas. Lemu apa? Lemu tuh gale berah. Ya wong lemu kurang lewat kue aku ngini kilo. Eki lo tak ada fotone. Nah. Apa ya dek bunder ngini ki? Ngini ki Bro. Wong apa apa iku? Sing oh kurang lek aku. Wah, ora roh. Tak duwe foto liyane. Endi lah? Endi? Nah. Ngene iki lho roh ora. Alah, mbok ora roh, ora roh. Ora roh, Kak. Duh, piye iki terus? Ya wis, suruh Mas yo. Ya. Wah, ngene iki tak kok modi terus. Lah kowe tak kok ana me wong lemu-lemu. Dan tak takok cewek ya tak doi. Lo malah nak gajah. Lo kima kau dijah? Jajal motor kima lo? Lah kowe? Keren. Kondang apa? Ya kan Odi, Mang. Ini aku golek Kang aku. Kangmu sapa? Mas Nodo. Pentol. Ini kan nabi kue, Nodi terus. Nodo kuwi. Aduh, angel iku. Dek iki ku ya wonge. Kan roh wong wedok. Heh? Wong wedok? Iya, wong wedok iku terus aku wonge ku ngene. Tiba roh wedok nglamun. Terus ngapa yang kudu ngising, aku juga balik disik. Aku gak tau jawab, mau ngilang. Aku lah perasaan gue gak enak itu. Halah, halah. Sumat ya sumat, kebiasaannya gue jadi. Ya aku yura reti. Duh, piye. Ciri-ciri ini yang beda, piye. Hei, ya. Eh. Gak nung. Wah. Hot news ini, yang wedok sing. Dek ayu. Tenan. Dek. Ayu, Dek Ayu. Iya. Lho kok iso? Ya ora reti. Wong e ujug-ujug nyerai iku aku langsung lunga wis selanjutane mbah digoroti aku gak reti. Tapi ki urung ngasih ki rubale omah. Ya urung. Rubale omah blas. Piye ya? Tapi yo iku mang pacarmu iku mang yo mbah aku ora reti sempeting iku mang ancen ngono, Dek Ayu iku mang roh wong iku tapi selanjutane aku gak roh. Ngono. Piye dadi luru bareng? Lah ya dulur bareng. Numpak iki. Ketoke kok. Yakin kowe numpak iki? Piye? Numpak iki lah ya. Ben numpak iki. Ya. Cara ngono. Ben cepet nang luru wonge. Aku lah ya sebagai mang balike karo aku ya kudu tanggung jawab ngono. Ya ya ya. Lah wong di kangamu lah ya angel dikandani aja ora arti desa kene tak diculno. Ora wong wedok wah matane langsung melek. Ya pokoknya aku tuh kali kok kue ya. Kue saya terus. Saya agak tak repros ya. Iki aja masuk. Baru tak gue tak setting nih mang. Masa mau oke. Nah, kue. Saya coba iki cekul jalan nih. Ayo. Orang kuat. Ya ya. Se. Yo yo ora. Wes oke gitu. Siap yo. Ya.
aku hangat. Tuh, kok ada kanam? Di. Iku alah alah alah. Deh, cemetur sama medut iku lho. Alah alah. Lho kok tekan kene mau piye to? Wah. Hah? Ini kok lah Kang. Lho, penanti Kang. Mau digoleki kok. Tak gedhe dadi mbok goleki barang lah apa? Tenan ah, iya. Tenan. Kau. Wero de iki tak tinggal. Katane ra balik tekan omahku lho, di loro adem. Ini mau diae. Aku. Kudingi. Turu, turu ngene nggone kancaku kono. Hah? Turu ngene lho. Turu ngene nek opi ya. Wah, untunge ora lapor polisi, wajib. Lapor polisi. Lah aku ora kriminal lho, lapor no polisi. Oh. Maksudnya e peku wong anyar lho, kira ilang oleh lapor polisi. Ora. Kehilangan. Apa? Nada. Cukup kasih sayang wis ilang. Liyane aja. Sayang. Ora mudeng. Ora mudeng. Ya ya wong-wong. Ora mudeng. Kok pengen turu ora mudeng. Ora mudengan ndek Kang. Warai Kang. Tak warai. Opo? Ngene. Dadi iki bukan yo kehilangan iku ora mek wong tok, Kak. Ati yo kerasa kehilangan banget. Ati kelingan. Lho. Kelingan. Kehilangan. Kehilangan. Dadi wis wes berarti wes berjuang tenanan masih tinggal lo. Ati kehilangan. Racanda wes rasa diteruskan racanda. Racanda ya wes. Lo apa nanti kok betas? Apa nanti? Aku yang balik karo dunia asalku wah. Bisa lo. Sedino rong dino meh rong dino lagi rano normal ucu apa lu ngomong sini meh. Si Deni. Si Deni. Ya. Apa? Oh, ya. Oh, nek iku ora tak paido, ben pengalamane kurang. Aku iki sing tak luru ning kene wis ketemu. Apa sing tak pengenke ning kene wis ketemu. Aku wis oleh, saiki aku kudu bali. Oh, iya. Hey, ayo ketawan iki lho. Pentol wingi. Nang kono gak ana pentol. Anane telek Kang Uru, ora pentol. Nang kono kok jenenge telek Kang Uru, ora ana pentol. Aku nang kono pakan aku setaya kok. Wanita mesti. Ra kan apa lho. Siji sing kudu mbok ngerti, wanita iki racun dunia. Kowe roh kenapa? Nabi Adam iso diduno nang donya. Iki gara-gara wong wedok. Makan buah. Gara-garane apa? Ibu Hawa. Menyuruh Nabi Adam memakan buah. Buah apa namanya? Buah kuldi. Nah, gara-gara itu Nabi Adam jadi dimasukkan ke dunia. Gara-gara apa wanita? Kamu jangan terlalu percaya sama dunia. Satu yang harus kamu percaya. Allah. Yang Maha Kuasa. Oke. Yo langsungan. Kok akhir dadeng kese. Salaman sehat. Kok iso tak ndadak wajange hati-hati ngono. Nah, iso karo wong tuwa iso bangun. Gaya. Gaya. Wes pentol sesok. Telek Kang Uru. Hati-hati ya Kang nang kono muga-muga ya kasil. Muga-muga nang kono ora ana apa-apa. Amin. Aku ndonga ning kene ora ana apa-apa pokoke. Ya maksudnya nang kono ora ana apa ya muga-muga selamat rezeki lancar sehat. Ora ya muga-muga badane enak. Aku mesti balik. Iya mesti balik. Aku mesti balik neng kene. Mergo ana sing tak parani neng kene. Aku ora melu-melu, aku ora melu-melu, mirek cah iki ora melu-melu. Gak melu-melu. Oh, kok plak ora mudeng arek. Iya sing penting balik rene muga-muga selamat santai. Kesuwen gak enak ngene iki. Yo. Dang. Kono nengar kono lho, Pak. Anu aku nggawa jet pribadi nang kono. Oh, siap. Aku terus terbang nang gone negeri Kang Uru. Hati-hati. Muka-muka orang apa-apa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atus gue cituk lho. Makini pol. Aku tuh happy ya. Iya. Mau mengipi mau jet pribadi. Iya. Makini pol kakak gue.
Jadi aslinya pengomongan ora tutuk kok, Pak. Kayak omongan Allah. Ngene lho. Sing digolek iku masku iki opo? Kayak madak wis tak omongi ya. Wis tak omongi ya. He. Kowe iku yo. Cewek sing mbok parani kae lho. Cewek ae butek ayu. Yo iku kene karo Dayu. Yo iku wong e paling wong dingi aku ora wong iku ora sanggup ya lunga, firasat ku yo ndak penak. Paling nyirai wong iku paling lho ya. Aku yo ndak tau. Iki. Wis aran dhewe kok tak kedungine ngene ora ngerti. Lho kok ngene-ngene tak kira. Halah, ora trae kowe ora cocok sama blakok. Yo berarti wong yo mang, golek cucu-cucu kang amuk kokoro sukses go duit sekepok langsung diayu dikare aku ndak ikut-ikut saya ada kejadian tukaran karena dosa saya enggak tahu. Mending kita bel klarifikasi. Enggak tahu saya. Wah ya, bu bel lah saiki lah apa? Wah eh. Yo mbok iku. Lah terus piye iki? Yo wah yo wis sing sabar. Ayo kan wes sesuk-sesuk parane nek ono mbek ayu piye. Wah sini eh ana hubungan tenan orang ngomong. Ben kelanjutane benar. Oke. Yo wis manut aku. Yo wes aku tak balik. Tak balik aku memang ninja balap. Oh itu kan. Tunggu tengah selatan. Oke, saya yo. Yo. Oke. Giling-giling. Apa? Lemak motor aja cicilan. Iya, wis. Jadi aku oke, akhirnya pembalap, men. Iya. 201M. Wanita lewat. Saya tunggu kamu di garis finish 201M. Gua ya. Oke lah. Gua ya. Oke, bisa, Bu. Yuk. Yo. Gas, Ra. Ojo lali ngene-ngene. Oke, kopling lepas. Kopling yo. Lepas saya. Ini koplingnya tak. Ada. Jagangnya jeng ini. Jauh ya?